masih beberapa galaksi sampai langit pitu niku posisine wis karo sing ra mbon endi kira-kira langit pitu niku langit pitu ning kono dadi kampunge malaikat niku ora ning kene mrene ngene ming dolan tok nginguk sapa sing arep dipateni diinguk ngono lho nginguk tok ning kampung apa meneh sing jenengane sumastawa alal arsy arase Gusti Allah lho kumpul jarak ya karo bumi wallahu alam saking adoh bumi dan matahari niku berapa ribu tahun cahaya. Jadi siapa no cok bayang no dunia ini masih itu tol mulan no isine macam-macam. Nah, sing sak kampung karawat dewi sak iki iki ya bongso. Jin ngono ya mengkono tok dadi jin niku ya ora kok ado. Paling ado ngono ya teko Jupiter ngono paling ado. Apa meneh wewe ngono iki meng tanggane awak dhewe manggone wit ngono tok. Lalu saya mana jadi karo gendruwo ngono iku iku tanggane awak dhewe ngono kae. Sing senengane ngedeni wong ngaji. Tapi nek sing diwedeni ra wedi ya sungkan dhewe dhewe lunga. Gendruwo. Berarti gendruwo, jin, ini setan, bengge, ini mengkuno, mengkuno dok. Demlano, dak, menungso niku asale galaksi nomor itu dia. Aduh, ya Allah alam. Termasuk Al-Qur'an. Al-Qur'an niku dingentikake bal huwa Qur'anum Majid fi lauhim mahfuz. Jadi di dalam sebuah catatan yang sangat dilindungi kali Gusti Allah. Al-Qur'an. Dan niku nang ndi? Iku nang pusat datane donya. Jadi cara wong saiki jenengane cloud. Cloud atau hard disk. Jadi donya iki ya ana. Hard disk iki ya ana. Dadi isine donya niku programe niku ana. Itu di mana? Fi lauhim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, yo jamaah muhibbin gandrung nabi kang kula hormati, oh ini sepuh endi getis Tambuan Purwodadi, lurah kang kalau hormati, poro lurah, yo hadirin wal hadirat engkang menulis, alhamdulillah, yo panjenengan sedoyo, cemek-cemek ini, becek-becek, sesuai ngaji, ini termasuk istimewa nih. Udan becek sik ngaji. Tapi nek Purwodadi golek kon ra becek ya ora enak. Wong dalane we becek. Nggih, wae mengini iki mau peringatan nuzulul Quran. Ale khol masyayikh.
Masyayikh Nambuan. Jadi antarane menungso kali Al-Qur'an niku loro-lorone niku mboten asli mriki. Jadi menungso kali Al-Qur'an niku loro-lorone dudu asli kene. Menungso asline warga neng di ning kono mbuh wae. Pokoke Kanjeng Nabi tau didolanke mrono. Panggonane menungso niku teng langit sapitu asline ngene. Semono uga Al-Qur'an. Syahrul Ramadhan alladzi unzila fihi an. Kanggo bahasa mudun. Quran niku medun. Kira-kira medun niku mengisor apa mendhuwur? Mengisor. Berarti Quran niku ya ora nang kene asline. Menungso niku ya ora kene. Lha menungso niku asale niku bukan dari galaksi yang ini. Nggih. Dadi menungso niku ora saka galaksi sing iki. Galaksi niki niku lak Merkurius, Venus, Bumi, Mars, Jupiter, Saturnus, Uranus, Neptunus, Pluto. Apa sing diceluk Pluto? Ono ta diceluk Pluto? Ono sing diundang Pluto kok kuwi. Wonge teko. Pluto. Nggih. Dadi mulane Gusti Allah niku nyebut Ardun niku siji ta. Mufrad. Tapi nek langit niku Gusti Allah mesti ngendikake samawat piro-piro lah langit. Napa kok diarani piro-piro langit? Soale langit iku gak mek si siji. Yo sampean kandhane iki perlu ngono. Dadi aja mbok kira langit iku mek situk jabone bumi. Begitu diuber. Uber niku langit iku batese nendi? Iku ternyata ono meneh Venus, ono meneh Merkurius. Dadi nek ning donya iki ning langit iki, bumi iki mung sak ra ono sak kepel. Dadi sampean iki namek manggoni bunderan buletan sekepel yang ada di ruang angkasa. Dadi aja dikira sampean iki terus manggon ning kene iki anteng, ya ora. Bumi ya mobat mabit di angkasa. Nah, sing satu tata surya sak langit iku saiki diarani Bima Sakti. Nah, begitu diuber bar Pluto niku entek-entekane nopo? Niku ono lubang hitam jadi sing arane. Ono sing arane black hole. Lubang hitam niku menembus embung kepethuk langit pira. Dadi aja mbok kira lah mulane sampean anane. Nabi waktu Isra Mi'raj niku niku melintasi beberapa galaksi. Sampai langit pitu niku posisine wis kan sing rong, mbon endi kira-kira? Langit pitu niku. Langit pitu ning ngono. Dadi kampunge malaikat niku. Iku ora ning kene. Mrene ngene mung dolan tok, nginguk sapa sing arep dipateni, dinguk ngono lho. Nginguk tok.
ning kampung apa meneh sing jenengane sumastawa alal ars. Arase Gusti Allah niku kumpul jaraknya karo bumi wallahu alam. Saking adoh bumi dan matahari niku berapa ribu tahun cahaya. Lho. Jadi sampean no ojo mbayangno, donya iki mek sitok tok. Mulane isine macam-macam. Nah sing sak kampung karo awak dhewe saiki iki ya bangsa. Jin ngono ya mengkono kuwi tok, dadi jin niku ya ora kok adoh. Paling adoh ngono ya teko Jupiter ngono paling adoh. Apa meneh wewe ngono iki meng tanggane awak dhewe manggone wit ngono tok. Mulane sampeyan ojo wedi karo gendruwo, iku tanggane awak dhewe ngono kae. Sing senengane ngedeni wong ngaji. Tapi nek sing diwedeni ra wedi, ya sungkan dhewe dhek lunga gendruwo. Dadi gendruwo, jin, iki setan genggek iki meng ngono. Meng ngono tok. Demlano. Lah. Menungso niku asale wong galaksi nomor itu yo. Adoh ya wallahu alam. Termasuk Al-Qur'an. Al-Qur'an niku dingentikake bal huwa Qur'anum Majid fi lauhim mahfuz. Jadi di dalam sebuah catatan yang sangat dilindungi kali Gusti Allah. Di Quran. Dan itu neng di. Itu neng pusat data nih dunia. Jadi cara wong saiki jenengane cloud. Cloud atau hard disk. Jadi dunia ini yono. Hardisnya ini ada, jadi isinya dunia ini program ini ada. Itu di mana? Fi lauhim mahfuz. Kanjeng Nabi pas Isra Mi'raj itu tahu diunggah no. Ini loh pusat datanya itu dunia. Jadi Al-Quran itu fi lauhim mahfuz di nomor ini. Jadi Quran ini ya downloadan. Uripe sampean saiki kan padha to kaya Al-Qur'an. Sampeyan ciklan handphone iki lho, sak kandhani sampean ya. Itu pusat datanya ada di mana? Ning langit ngono. Digeleng ning dhuwur satelit. Dadi sampean ciklan handphone, ciklan nopo? Iku soalé sampean berhubungan karo pusat data sing panggonane ning langit jenengane nopo provider satelit. Nah, untuk menghubungkan satelit iku jam handphone sampean dinehi kartu. Nek ora eneng kartune ya ora terhubung karo satelit. Nah, supaya terhubung karo satelit kudu urip. Carane uripno nopo? Kei paket. Paketan. Nah, mulakno sampean ojo heran. Sampean ngopo ae kartune iku? Iku dicatet kali pusat data. Sampean kirim nang koncone, ya ana jejak digitalnya, ya mbayar. Sampean peteng-peteng beanan, ya konangan Mas yo gak ono wong ngeru provider weru. Kamen mesti meneng nih jero kamar mandi karo ngising kok janjian nyolong yuk. Niku nek dibuka niku ne oh ana. Lah sampean nek ora duwe paketan tetep iso berhubungan karo liyane telepon gak napa carane nek ora duwe paketan golek wifi gratis. Gratisan neng ndi neng wa warung .co.id. Saiki yang kita kandhani dari sampean. Lho iku, ku bukti nih sampean ono paketane, ono apa. Apa iso kirim ngono.
Nah Al-Qur'ane ning ndi posisine? Ning la. Ning Lauhil Mahfudz. Lauhil Mahfudz iku nek cara wong Yahudi diarani Tabut Sulaiman. Cara wong Yunani diarani Kotak Pandora, pusat data. Lah nek cara wong Jepang Kantong Doraemon. Pusat segalanya ngono lho iki. Qur'ane itu kok ngono. Mulane Qur'an niku catatan-catatan kehidupan yang berasal dari Lauhil Mahfudz. Lalu sampai ada juga kaget. Jadi Qur'an ini persis kaya sesuatu yang berhubungan dengan satelit. Data nopo mawon yang sama download itu. Itu nek ben gak diwaca wong gitu. Handphone cek gak diwaca. Sampean duwe downloadan hubungan karo satelit cek gak diwaca wong, iku di password ya ta. Password itu hanya menerima huruf. Kapan menerima huruf? Arep bentuknya lafad, kalam atau kalimat. Ora penting, pokoknya nglebokno huruf. Dan huruf itu rap-rap, kok saya senengnya pokoknya bong, itu password kok. Nah itu datanya sama, misalnya sama enggak ada data di password 12756 ya, karepmu pokoknya karepnya sih enggak ya. Nah mulanya sama ada jokumun Quran itu yang panjangnya produk harddisk gede, pusat data mulanya medun ya di password. Password deh, ya huruf dok. Mula ana Quran sampe ana jogumun ana alif lam tamim ana nun kaf ha ya ain sad alif lam ra. Nek gak iso maca iler. Deh. Kadang awak dhewe mikir, lha iki lho kanggo menungso. Karena Gusti Allah itu gitu, kok iso ono ayat sih gak iso dipahami karo menungso. Tenggon tafsir namanya Allahu a'lamu bimuradi. Ming Gusti Allah sing ngerti karepe. Dadi mulane ulama-ulama mbiyen niku sampai gawe jenengane ini cara cah saiki jenenge coding. Rungokno iki. Sik ro coding. Lah coding itu cara mbiyen iku abjadun hawa wazun. Sampai ono kitab Imam Ghazali ketika pengen memahami gawe kitab coding judul kitab Al-Awfaq. Ono kitab coding jenengane Mambau Usulul Hikmah. Ono kitab coding jenengane Syamsul Ma'arif. Ono kitab coding judulnya Jalja. Kuwi kitab coding iki terus e. Mulane wong iku gak ngerti Quran. Iso maca ning jeroane Al-Qur'an. Jeroane kalamullah iku gak gampang dipahami nek gak ngerti coding. Lah yo icah sekolah itu ngerti. Nek tak jak ngaji sampean cero. Unjuketing kumene. Men kok kaya ono lagu ya nafsu ti ya nafsu ti ya nafsu ti ngono kok aku seneng paling seneng lagu selawatan ya nafsu ti ya nafsu ti ya nafsu ti seneng aku lu gak apa-apa ono musik ono gendirone kok gak joget ya elek benenge ono gendirone ono musik ya kudu ngene ngene ora apa-apa arepmu los ono sing larang nek gak arep gak joget ya aja dikeki musik aja dikeki son kaya wong biyen ngene marhaban nae lu ngono tung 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 kok ngene gak oleh piye karep ngene gak oleh oleh pokoke selawatan ini wis nganggo musik nganggo son joget ngene los. Iya kan langsung. Nafsu ti, nafsu ti, nafsu ti, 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 ti. Nek dilarang ngono, aja kayak musik, bisa menang ngono ae.
Lha ya mbok ngantuk mbok turu bongkol cek. Sing penting nek gak oleh jedung-jedung, nek oleh joget ya aja dikeki mu musik. Ngono musik lu mesti ngene. Wong menungso iki ana swara mesti obah. Aja meneh musik ana krusek ngono. Iya. Ngono ora repot. Aman terus no Kanjeng Nabi. Joget wis kelas sampean kelas joget wis joget. Tuh. Lagi lah, dijak aja. Jadi mula no Al Quran ni gua ono kafha ya ain suat juga harus ngeroh. Lagi soal lagi pas bete. Soalnya apa? Itu berangkat dari pusat data ni Gusti. Allah jenenge lauhil maf maful panggonane nanti. Wallahu alam tawur pemancare dan awono lau langit. Mulanya lah, menungso iku ndi? Menungso ya kok kono, sampeyan mau ni yo ning kono. Mulanya menungso niku disebutke fan fukhur ruh. Maka ditiupkanlah ruh. Lah sadurunge menungso ditiup ruhnya, iku diregister nek cara saiki. Diregister teng pundi? Teng lauhil mahfudz didaftar sik ning kono. Alastu bi rabbikum kowe lali ora sesuk nek wis medhun rono nek aku Gusti Allahmu. Roh ini ku jawab qalu bala syahidan ge ya Allah kula dadi saksi ne panjenengan pangeran mila begitu nyawa niku didono dikeki paket paketan rezekine sakmene jodone iki umure sakmene nek paketan entek iki rampung. Demula malaikat iki nek goleki menungso ora perlu angel-angel, goleki ning pusat data langsung Sherlock rampung sampean. Jadi sampean arep melayu nanti karo malaikat arep goleki Pluto ngono. Digoleki di Sherlock ngono ae. Wis Sherlock langsung kik wis ik ngono ambo sampean lakek ngising akeh mulane sing ati-ati aja ngasih nglakoni elek engko napas elek pas di Sherlock rumolo mulai kan di off ngono programe ik ngono entek. Lho, iki sembrono. Lha mulane menungso iku nglakoni napa mawon, ya. Nglakoni apa ae? Kecatet. Soale napa? Menungso niku duwe kartu memori. Jenenge nyawa kelakuane sampean arep nglakoni apa, tangan nglakoni apa, mata nglakoni apa. Niku dicatet kali dilebokno memo. Persis kaya handphone ini kaya syuting nih. Ini kaya jelok pulau nih lah. Ini kaya sing disawang kaya handphone nih. Ini kaya direkam teng memo, disimpen teng memori. Engkau tiba-tiba sama mangkel kaya nah, rampung handphone elek. Banteng aja. Banteng acur nih handphone. Selagi memori ini isi ono, rekaman ini isi o ono. Mula sampean aja gumun. Berhubung sampean niku duwe nyawa, duwe kartu. Sampean nglakoni apa iku? Iku memorine ngrekam. Lirik wedok, ngrekamane ono. Mulane menungso iku nek iso aja ngasih rekamane elek. Nyuwun ngasih elek rekamane. Nek wong rekamane elek, sesone diputer karo Gusti Allah lho kok elek tok iki. Metune gambare kok ngene, dingkik wong adus. Mendem ngene iki akhir kawan elek. Print out-e begitu elek. Ya ora mung kelas minggo rono ngono nrimo print out iki jenenge. Mulane menungsi kok sing apik. Memorimu iku sing cocok rekam. Lah wong iku nek memorine pengen apik, nafsu ini aja gede ke gede aja nesuan sebab apa? Kulu nafsu ya kulu nafsin apa? Inna nafsa la'ammarotum
bisu. Jadi nafsu mesti ngejak nang eh. Lu sebab nopo? Sebab memori ini sampean jenengene nyowo iku dilebokno kesing diwadahi rogo. Nah rogo niki panggonane nafsu. Sebab rogo niki asale teko donya, teko pundi? Teko telo, teko jagung, teko gedang sing dipangan wong tuwa, bar ngono wong tuwane gawe sampean dari saripatine panganane wong tuwa jenengane nutfah iku sing dadi rogo. Lah nek wis dadi rogo petang sasi sekumpal daging diparingi nyawa. Nyawa manggonane ning jero rogo. Handphone diiseni kartu. Handphone bagian delok donya, rogo bagian dolek donya. Mulane rogo niki senengane ya golek donya, asale donya gedene sebab donya. Mula wateke rogo watek donya. Mula tangan ya wateke ya donya. Tangane cah lanang anger weruh pipi pengin jiwa wis kabeh. Tangan lurah ya padha. Tangane gandrung nabi ya padha. Donya sing bedakno namung rime tok. Ya insyaallah sing ning kene iki rime cakram ngono to. Dadi nek arep recet ngono mandeg. Lah nek ngene-ngene kan rem tromol. Dadi kampase setengah entek kapas kanibal. Lha mulane menungso niku. Lha mula ulan niki termasuk piye carane? Ben rekamane kuwi apik. Mula nafsune menungso dikongkon nahan supaya napa? Nek nafsune kendho, wong iku rekamane apik, mripat, nek emosian ono tanggane tuku TV ngono. Wah, kredit rekamane kredit. Tapi nek sampean nafsune wis kendho, atire apik, ono tanggane tuku TV, alhamdulillah. Rekamane alhamdulillah. Dalilang, nek wong isih emosian metiti wis wedhus. Akhire rekaman wae. Wedhus begitu sesuk diputer ning ngarepe pangeran menungso kok jero atine ana weduse, wedhus diundang. Dene dus, nggih ya Allah enten napa? Kok kono ana atine wong iki ngopo? Tiang niku nggih Gusti, kula mboten trima. Lah napa? Biyen kula dituduh nyolong sendal karo tiang niku. Lah kok iso? Lah nggih wong sendal ilang kok diarani kula. Pak Terdeke ya ngerti gak ana wedhus kok nyolong sendal. Lumulane rekamane iki apik terus. Bojo lemu ngono. Nek nafsune gedhe emosian urun dikendalikan, bujur moh dream. Ya rekamane ya dream. Tapi nek wong nafsune wis enteng, apur bujur lemu, alhamdulillah keranjangku kita iseni bola balik yang blenduk. Bujur ngorok ngono. Nek wong emosian nafsune ora dikendalekno, wah ora dirusak. Rekamane ora dirusak. Rusak. Tapi ini wong wis nafsu wis kendu apik. Bojone ngorok alhamdulillah tanpa tak tiliki aku sik krungu sik ngerti bojoku sik urip lho rekamane gak tau sing elek. Mula wong iki kokon poso iku ben apa to? Ben rekamane apik. Mulane wong nek nafsune wis apik kendu ndelok pitik munggah masjid alhamdulillah. Iku alhamdulillah pitik munggah masjid pinter ya urung nelek begitu nelek jerot alhamdulillah santriku iso praktek toharoh ngresi telek kok dhuwur mas masjid lha mulai nafsu niku aja sembrono sampean ngejake elek no. Aja meneh nafsu ning kon barang haram nafsu nang barang halal lho nek sampean toto dadi elek wong purwa dadi merantau ning Jakarta. Wadane ning kono iki kawangen apa sate kebu. Ya Allah, aku nek mulih nang Purwodadi titenono aku. Aku arep nyate kebu sampe mencret. Wis mbayangno sate kebu niku wis ngiler.
sampai akhirnya mulih tenan bayangno sate kebo dilala warung sate kebo niku tutup. Golek rono tutup meneh. Golek rono tutup. Akhirnya kangen sate kebo niku sampai bayangno watu delok watu kaya delok sate kebo. Dilalah dolan nang ngene Pak Bupati disuguh sate kebo halal nopo halal? Halal wong panjenengan disuguh halal. Akhirnya bareng disuguh sate kebo Pak Bupati didahar. Enak sampai tercep-tercep kok rasane seprit ngono. Enak ngono ya Allah enak sate kebo yo. Bareng sesuke dolan nang ngene Pak Lu. Alu lah subuh meneh sate ka kebo. Monggo jare Pak Lurah. Wong wis gak kepengin wis keturutan gone Pak Bupati, akhirnya disuguh sate kebo yo ora patek semangat. Monggo wis gak kak, boten. Wis tejajal. Akhire dipaksa wong tipe akhire dipangan bareng dipangan. Wong wis gak patek kepengin akhire nopo? Enak GI. Wah, ternyata enak sate keingi. Begitu sampean muni enak keingi, blaen sampean ribut karo Gusti Allah. Wong dino iki didumi sing iki kok cek gak trimo mbayangno sing wi ngila insyakartum la azidannakum wala in kafartum inna adzabi lajid. Lho iki nafsu lu hati-hati lemulo nafsu kan mulono cung yo latihan poso supaya nopo rekamanmu ajar rekaman apik. Soale rogo iki yang golek rekaman apik niku gak gampang, soale senengane donya. Nah nyawa wong pancene teko langit kono, mula seluruh produk langit nyawa niku seneng salat niku kok kono donlutan niku. Wong Nabi dikokon salat itu diunggahno ning langit pitu. Semono uga Al-Qur'an kok langit pitu. Mulane menungso niku nek dijak salat ya seneng. Mulane aja kaget nek krungu salat Allahu Akbar Allahu Akbar matek pengin salat. Tapi bokong iki kan donya. Engko sik motone wis mulai ngantuk. Sampai kiai ini robana ya robana urung teko patarom sampai ngono patarom waruh gak teko akhirnya wis kepegelan ngenteni ombo ati wong wis pegel ya nambani atine dhewe. Bareng wis dinteni setengah jam sak jam gak teko-teko, kiyaine ngamuk. Diuruki anjang-anjang lek jeruan ra teko. Lho, iku menungso, padahal mau ku ya kepengin salat wong panjenengan nyowo niku seneng dijak nyembah Gusti Allah. Tapi akhirnya tetep budal usolim. Allahu akbar. Sampai ini wajah tuwajia. Tapi wong moto niku donya begitu melek ya lali Gusti Allah matane ndelok sarung bolong. Lho sarungku bolong. Kuping ya gak kelem sembahyang wong niki donya ana ting-ting bakso. Ana gruta-gruta ya Allah gabahku utana. Lha iku sampeyan aja gumun wong iki donya. Allahu akbar. Coba mangat ya dane kene imam anyaran. Bismillahirrahmanirrahim. Subbihisma rabbikal a'la. Allazi khalaqa fasawwa. Suwene iki tenan. Bongkong imami kok ngene selaku kudu ngising iki lho. Ya sing donya ya tetep mau. Lah mulane sampeyan aja kaget sembayang bahkan wis sujud lho isih eling wedhus. Soale donya mulane jare Gusti Allah ya wis ta lah.
Dene ono majelis sembahyang nek karo aku ya syukur, dene gak karo yakin aku weruh si sira. Mulane sembahyange ku eneng sing penting lakonono, rumangsa diawasi Gusti Allah. Mulane krungu bakso ya gak apa-apa, tapi aja lali nek disawang Allah, mulo aja pisan-pisan krungu bakso terus rong mangkok Pak, nu gak oleh. Kuridian tengkaanna katarohu fa illam takun tarohu fa innahu yaroka. Lha iku donya. Lha padahal sesuk nyawa niki dikongkonmu mulih innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Untuk apa? Di print out. Memorimu diputer meneh karo Gusti Allah ning ngono. Mulane sampeyan aja heran, menungso iki persis kaya pari iki lho. Pari niku sing dinteni sing nandur apa? Beras ditandur ngono wis ben arep pupuk nganggo apa terserah, pokoke iku sing penting panen beras. Begitu panen wite diguwak, nanti pangan sapi diobong, pecah kulite mbok digawe ngobong boto, sing digoleki beras. Begitu beras iku dilebokno laboratorium, mbok sampean ora perlu weruh wite neng ndi, mesti konangan organik atau bukan organik. Mbok sesuk awake sampean wis diguwak nanti, mbok kecemplung kali, mbok dipendem, mbok diobong, ora ana urusan, sebab memorine tetap mencatat seluruh kegiatan kehidupane rogo. Mulo sampean hati-hati nek iso rekamanmu sing apik mulo diulang po. Poso lho. Lah mulane supaya rekamane sing sing apik, ya wong menungso niku barang teko kono. Mula sing apik niku wacanen Al-Qur'an. Apik-apike menungso niku sing maca Qur'an lan sing mulang Al-Qur'an. Mulane programe donya niku sing paling pas niku ya kok kono. Nyowo wong kok kono panganane ya teko kono. Sing teko kono apa? Sembayang. Lho sembayang iki kok kono. Mula nyowo sebab produk langit, mula asupan terbaiknya ya sembayang produk langit. Wacanan sing paling apik ya sing teko kono jenenge Al-Qur'an. Mulane sampeyan ra ketak titik wacan. Nek sak Quran kepegelen Yasin. Nek Yasin iki kepegelen ya Kulhu. Nek Kulhu kok isek koken, nek diceluk bojone jawaben nun. Nun kudu gak apa-apa. Dimulane Quran iki ojo ngasi wong ora duwe Quran, sebab Quran niku saka kono. Nggih. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidz. Itu sing jaga iku Gusti Allah. Mula sampean nek kepengin dijogo Gusti Allah, melu wae jaga Quran. Syukur sampean grosir. Nek grosir berarti 30 juz digowo ka. Kabeh niku grosir. Tapi nek sampean ngecer ya monggo, tokone akeh kok cilik-cilik toko eceran. Nek ngecer Yasin jenenge Yasin. Nah, ngecer Kulhu jenenge tahlilan. Nek ngecer suwuk loro untu semilai Rahman Rahim. Lan aku dunduwe mlono kiai-kiai miris tukang gelut lah kei ida patos tum jabarin. Nek sampean stres bojone minggat dicekeli innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Nek bojone cerewet cekeli sumum bukmun umyum paum la. Ya lu iki penting duwe. Ojo kasi wong gak duwe Quran, soalnya sesuk merono di print out iku duwono. Nek gak iso maca sing sregep ngrungokno wong ngaji Quran, takon di Quranmu, boten iso maca ya Allah. Neneng di, tahu-tahu ngrungokno speakermu niku Quran. Itu kupinge, oh ya kupinge ono Quran. Lagi, ya mulane Quran niku ya. Quran niku isine donya niku wonten kabeh teng mriku. Wong Quran niku downloadan teko kono. Quran niku browsingan. Di program teko kono. Mula di password. On ATM sampean masih isine duwe akeh, nek password gak kecekel yo gak iso metu duit. Duwite la Quran yo ono password, ono codinge. Mulane beberapa ulama dulu belajar coding dari Al-Qur'an. Al-Qur'an. Ya.
Lagi. Lah menungso. Eh, nopo menungso kok iso ndongakno wong nang babuyut, nang nopo? Soale menungso niku duwe kartu niku wae duwe nyawa sing terhubung karo lauhil mahfud. Mulane sampean para wali-wali niku niku iso macem-macem. Soale paketane gedhe. Dan paketannya gede nih wali nabi nih paketannya gede. Wong download. Carane download. Qalu rabbunallah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu. Mulane Sunan Kalijaga download iku program. Iku 3 tahun ngeten ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ning pinggir kali download. Nih Kanjeng Nabi 15 tahun teng Gua Hira downloadane Al-Qur'an. Sunan Geseng 3 tahun. Purwodadi gudange wong tukang download biyen niku Ki Ageng Sira Bundan Gejawan. Niku downloadane akeh-akeh. Mulane wali-wali niku paketane gedhe. Lah sampean dijak download golek paketan gak tahu kuat. Lagi download ya Allah ya Allah ya Allah. Ya Allah. Turu listrike mah mate. Mulane sampean iki pakete cilik-cilik. Iyalah, iyalah, iyalah. Tapi senengane kirim gambar, kirim Fatihah, kirim donga, kirim macam-macam babuyut. Ala mung paketanmu semono kok kirim data. Ya loading gak tutuk-tutuk, muter ngene. Mulane supaya paketane meskipun gak duwe paketan ning cepet loadinge golek wifi gratis. Wifi ini apa? Wifi ini nabi karo wifi ini wali caranya piye? Nek mau .co.id nek iki ila hadro hadroti ila ruhi lah mulanya sampean ya harus kirim dong orang babuyute loading musuhwe kok gak harus dijak golek paketannya ala ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah lejeng keringgingan. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Alah, suwene. Tapi bendino gawe kegiatan kirim doa, istighosah, nyadran. Hele loading musuhe. Mulane akhire kali para kiai diulang ayo golek wifi gratis. Jan wifi ne sapa? Wifi ne Kanjeng Nabi ila hadratin nabiyil mus wa wa ila jamil anbiya'i wal mursalin wal ulama'i wa syuhada'i wa salihain wa ila jami'i awliya'illah minal masyariqi ila maghribi fi barriha wa bahriha wa khususan sultanul awliya'i Syekh Abdul Qadir al-Jilani radhiyallahu an wa ila jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa khususan ila jami'il masyayikh jetis di Nambuan Purwodadi kulhum ajmain Al-Fatihah. Nek kepengin tambahi khususon ila ruhi Pakde Wadul Fatihah. Iku langsung nganggo wifi Nabi langsung bet kebagian ka ape. Ono sing opo donga kok Fatihah ditum sak donya. Opo ya tutuk? Ya iki wong iki ra ngerti teknologi wae. Bayi wira ngerti sampean jajal praktek ning ndi contone ndelok bal-balan niku wong siji tok sing ndelok Piala Dunia ning Qatar nyuting ngene kok sampean turu ning omah ora perlu rono di syuting wong siji diunggahno satelit langsung nganggo wifi ne satelit dibagi sak donya jenenge siaran langsung bagiane podo jame podo sing penting duwe TV mulane ana wong ora percaya donga iso dibagi wong iku mesti gak duwe TV ta kan iki jenenge teknologi lha iku teknologi kuno mula sampeyan aja kaget napa wali-wali kok ngerti atine wong ya ngerti wong paketane gedhe sampeyan diretas mangkel kono dihack sampean. Mulane sampean macam-macam karo wali dihack langsung gendeng sampean. Langsung blank. Langsung longa-longa kaya kartu kisenan data kegedhen.
paketane mek 2 giga diisi 5 giga ya langsung jebol longa-longone dipake sing rada gedhe meneh put ngono langsung cek ngono disan santet. Dadi anak muda kudu paham iki teknologi kuno. Dadi urung ana coding, urung ana download pusat data di langit. Islam wis ngulangi tentang pusat data di atas langit jenenge opo? Lauhil mahfudz. Mulakno iblis ngingak-nginguk nek ngono gak iso wong dipasuwet. Masih Al-Qur'an dibuka karo jin diwolak-walik setan molak-malik kepengin ngerti Qur'an. Ya ora ngerti wong dek karo password. Passworde Alif Lam Mim opo? Wong sing menungso wae karo. Akhir kadang nek kaisa ya kemau Alif Lam Ra. Tak jadi iler. Kahaya asor. Itu orang ngerti persis kok password. Mau berupa lafad, mau berupa kalam, mau berupa isim jam, itu apa karepmu? Terus coding ini. Lalu itu melalui Quran, lalu kenapa? Itu produk langit, downloadan, jadi ya di password. Lalu sampai ada, melalui baca Quran ini, coba gak bawa, coba password. Wah, gak penting ya, Alif Lam Mim, mau gak ngerti karepmu. Oh, contel. Ya, ya. Lagi donya, lemulano menungso-menungso kaya awak dhewe iki sesuk dibalekno rono, digomunggah, ya dipanen. Nek pari mung sing manen menung, menungso sing nandur menungso. Tapi nek menungso dipanen mala mala ikat carane mung ya disirlok ngono tok. Pluto sirlok ngono. Yumen sirlok, konangan kabar mlayu nang ndi? Pong desamu sing kaya ngene ndelesep iki. Ngono, tak gawe GPS yo tutuk ning kene kok. Padahal yo pale yo geser titik-titik saithik ngono iku. Konangan, mangkane saiki zaman iki teknologi masa lalu. Ono zamane perubahannya cepatnya luar biasa. Lah saiki donya iki lagi ngene iki tok. Iki durung apa-apa. Iki lagi dunia dengan teknologi pengetahuan di sekitar bumi daerah rampung. Nono sama lo coba yang kiamat lo coba yang no. Iki teknologi nih menungso. Niki lagi neng bumi rum rampung. Jadi kehidupan dunia ini saya tahu nih saya orang umum entah berapa ribu tahun lagi. Wah iki rum rampung kok. Ya Allah zaman lo. Iki lho gunane kembang selain dihias itu apa manfaatnya? Urung sing ngero. Sing gak dingerteni paling kunir, maring laos, mencret godhong jambu. Yang masih berserak iku sing sampean gak urung ngero, masyaallah kaya kaya ora umum. Nanti saiki nek mung teknologi dino iki ngene ae sik urung apa sik ecek-ecek. Padahal koyoke dino iki teknologi sudah begitu maju ya. Padahal 20 tahun ngene tak teknologi iki gak urung ono apa-apane iki sesuk iki donya iki. Gek ngene tok urung ono apa-apane. Esuk iki sampean iso dikirim karo teknologi. Ngono. Tek mbiyen jenengane apa iki? Teleportasi. Sesuk sampean iso iki dikirim ngono. Saiki kan gek paket tok sing dikirim. Sesuk menungso iki teleportasi dicrung ngono iso. Lepok no kotak pun no iso tekan iso itu no lah tekan no ni biyen sing iso mabur ni randi konco jin no iso mabur ni gati konco mulai kat ga iso mabur saiki tuku tiket pesawat mabur lho kalau mau awan ni bisa ni Jakarta kok lo mampu ini Jakarta iki mau ning Jakarta isian yang ini tekan gini 20 tahun yang lalu, 50 tahun yang lalu, Jakarta kene mencret sampean melaku sikil. Saiki clung ngono tok. 20 tahun yang lalu sampean pengin perlu Afrika. Niku nek gak ndelok flora dan fauna gak ro. Ngenteni kucing yang ndelok ngenteni flora dan fauna. Wis ngono dinteni sedina sing metu Pak Harmoko biyen. Saiki angger duwe handphone iki mek ngene tok sakane sampean delok donyane. Klik ngono ra. Iki metu sampean ngetik apa? Metu.
kucing Afrika metu, sampean iseng bokong India metu. Iki neng kene ana kabeh sampean golek apa? Iyen wong wedok ini kene dandan bingungi. Nek neng salon gak iso dandan. Saiki make up artis ning jero kene iki ana. Wis wong kuwo dadi biasane masak kodhok. Kita cuike. Ngerti-ngerti bojone teko alas nggawa Trenggiling. Dek masak Trenggiling, ora perlu bingung. Buka iki saiki cara tutorial masak Trenggiling metu. Mulane kursusan yo entek saiki. Lho, percepatane donya iki sampeyan aja mbayangno aja longa-longo ae. Donyamu iki banter ora umum. Nano jong. Kuwi wis kebanteran donyane akhire ben gak melu donyane sing banter, cek gak mumet men mendem akhire ngono ya. Supaya napa? Nek delok barang banter cek gae kaget. Iki wong bento yo ngono. Donyamu cepet saiki. Iya nih lho sampean sak umur-umur kiai-kiai ning ngarep niki nggih. Sak umur niki. Niku nek kangen lak nulis surat ngono tuku kertas warnane pink. Tintanya biru tulis ngono warna kertas apa bau kertas iku mambune mawar rojok ngasih keliru mambu melati gendruwo untukmu kekasihku ngono mesti pinter biyen di saat malam-malam seperti ini setelah kepergianmu di rantau entah kenapa kerinduanku seperti membuncah di kepalaku sampai darahku serasa sampai di ubun-ubun. Dan setiap melihat bayang-bayang sesuatu, aku seperti melihat bayang-bayangmu. Rindu kekasihku. Perih. Seperti kata penyair, kau tusuk di sana, berdarah di sini. Macam-macam, tapi kerinduan yang menyakitkan ini harus kita lalui demi masa depan kau, aku, dan anak-anak kita nanti. Lho, aku mesti kabeh tahu ngalami sing tuwek-tuwek. Taman takoni. Angin semilir berbisik namamu di telingaku. Dan aku pun tahu kau pun merindukanku malam hari ini. Karena bulan berkata kau dan aku sedang duduk berdua di bawah sinarnya yang sama. Kekasihku, kutunggu kepulanganmu. Entah sampai kapanpun aku akan merindu. Milir angin diiringi lagu Tommy Cipisa. Mengingatkanku padamu di batas kota. Terakhir aku mengini 4x4 16 sempat tidak sempat harap dibalas. Nah telepon amplop gitu golek perangko didilet templek no ini kisah ini kalau Pak Pos hilang jadi zaman jangan mbok kira dunia ini cepet teura umum. Iya duwe anak ayu seneng anggar rebo capel cegat ngarepe lawang anak sapa kon nyang omah mundi cung gawean nopo saiki saiki cegat ngarepe lawang wis gak kanggo anak video call. Halo sayang kangen titik ngene tok spread dikirim tulisane titik tulisane gak akeh ming mah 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 lenge wis sesuk iki tenan sesuk sing tuwek-tuwek ra guyu ngono. Sing tuwek-tuwek iki sesuk riyo mbiyen ya Allah sampe ngapalno kita sungkem dalem ngaturaken sedaya kelepatan kula. Pinter kuwi dawa iku ngapalno kliru ditapuk. Aiki le mek kirim WA tok gambar ngene ndak selamat hari raya Idul Fitri 00. Cek wong saiki. Iki donya cepete ora umum makane jin yo pensiun kiai prei biyen kiai sing duwe ilmu pelet ngono wah santrine akeh njaluk makapayai yen pelet saiki lagi sunamat iki jarku jaran goyang gek poso telung dino urung nyantol kalah dhisik karo sing duwe Avanza wis kalah banter banser iki biyen nek duwe ilmu nempiling wong semaput gagah nek mlaku ngene saiki ilmu tempiling semaput kok duwe kere yo napa nempiling wong iso tak juta saiki mulane sampe nek pengin golek dhuwit karo njaluk tempiling karo kantor polisi oleh 20 juta
Lho niki donya cepet. Lha ta. Tukang foto saiki ngerti-ngerti gak ono. Soale apa kabeh pun duwe foto. Sing donya dadi cepet. Taman kira mal-mal itu saiki isek dhuwur gak lho. Sek laris, megap-megap lho mal sing gede-gede diajar karo bisnis online. Anakku niku lho, anakku kula iki umur piro iki? 13 tahun iki. Iku nek blonjo ning Kanada. Engge online sing dituku niku rega 7000 apa benik, ngono tok ya. Apa meneh teko Cina, ya Allah. Kerokan geger ngene iki kukur-kukur geger iku teko Cina kono. Nang piro anake dhuwit kene ngono? 3500. Lho ya kaya iku ongkos e kirim lo piro? Ora kelakon donya saiki. Mangkane sampeyan aja gumun, menungsone cepet wingi ana penyakit ya, Cak. Cepet jenenge corona. Saiki apa? Sampeyan karo donya iki cepete raum. Iki durung apa-apa. Wong iki lagi pengetahuan bumi lho sesuk iku ditenono. Ana menungso niku sing duwe pengetahuan yang sanggup menembus langit-langit gaenane Gusti Allah. Iku ana tekan sesuk iki saiki wong e durung sik lagi donya tok. Sopo kuwi jenenge ulul albab inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatil li ulil albab. Dadi ana menungso jenenge ulil albab sesuk iku apa weruh nek wong samawat ardi was sama watan piro-piro langit wujudnya sapa Allah tekan iki delok nek mumpuk mari nganggo drone iki delok nek ngene kok pinggir ini ngono narik sesuk nganggo drone iki iso remote iki lak kene sik manual ning Jepang wis nganggo remote narik iki kadang kene gelut iki sing nganggo keprok-keprokan Ukraina wis nganggo remote ngene tok. Paling saiki sing urung nganggo remote mung arek mercon ngono dok dok ngono tok. Iso. Saiki mic iki wis ora nganggo kabel wis di bluetooth. Sing biyen iku donga suwuk kan bluetooth iki. Saiki ngene nek kabel ngene iki. Wis iso sone sih ngene. Lemulana zaman aja di dunia ini percepatan itu Al Quran itu sendiri kaki dan semua ada di situ main sama karena gak ngerti password tinggi karo dulu loh. Jadi mulana menungso nih berhubungan dengan Mbak Buyut gampang kok itu onlinean wifi nopo wifi awasul kartu itu walaupun wis mati iso dikirimi pun pulsa mulana masih wong mati saya bisa dikirim itu tunggu bisa dikira handphone sing ngurip tok sing bisa dikirim pulsa handphone mati kirim pulsa urip mek kartu tok nipi ini kirim pulsa kirim paketan ditompo engko urip mana nek dikei handphone sampean sesuk ya urip mana nek dikei rogo nene ndi ya tukul meneh sekonyo nyawa sampean golek wit salak ning biji salak ya sampe kiamat ya ora ketemu coba uncalno ning sawah ora tukul wit salak sampean golek wit pari ning jero gabah ora bakal ketemu tapi uncalno ning sawah ora tukul pari yo sampean golek wit klopo ning jero degan ning jero klopo ora bakal ketemu ono glugune uncalno ngisor wit ngisor lemah ora tukul klopo. Dadi jamane cukupmu nyawamu saiki sesuk mati diobong. Ora penting. Sesuk roh nyawane diuncalno karo Gusti Allah ngene tungkul rogo. Saman mangan salak kethak-kethak kentose iki ndi wite? Ora metu. Uncalno lah tungkul cit ngene tungkul. Dadi sampean saiki misale kok wis nyawane wis dipisah karo rogo, diobong sing mati kobong mati ora penting rogo. Sesuk lek Gusti Allah pengen nukul meneh, tukul no meneh. Diudani sperma 40 dino tukul. Tukul petungul lho metu meneh. Ada mate wata syadu arjuluhum. Sikil dadi saksi, tangan dadi saksi. Print ote metu. Nek print ote apik topo nganggo tangan-tangan. Nek print ote abang kabeh. Iki kok nganggo tangan iki.
Iwo, nah iyo, no print out tapi lepon suarco print out muelek leponin roh, kemula no sing serker pelakoni ape supaya sing elek dibut sekarwa ape wadu isai atal hasanata tamhu tamhuha. Mula faat bisa ya telah asana tutu tono elek nganggu sing ah apik supaya dibusak ngene iki mlano sing bau welul belul ya ora apa-apa waya selawatan ta teko ngene ngon piye poso poso engko bar poso mbeling maneh pae poso maneh ora kuat poso melu buka mlano kadang gak melu poso melu rioyo kak melu poso melu rioyo melu ngecet omah lu ngono lho poso sempeting meneh poso sempeting poso niku gak mangan gak ngombe gak dolanan bu wujus ngono tok kalau mangan sampean tapi nek kowe pengin es degan tuku wo batal poso ri ora wong mung tuku es degan tok kok batal. Apa tuh guys degan ini batal no gak datang gak kuat ngempet pengen ngombe oh coba ngombe dikek kemu tok guys degan kemu buh apa-apa sempetnya orang bablas samburu ini kindil-kindil ini batasnya lambe ini gorokan ini lah kindil-kindil ini mah apa ini kindil-kindil ini aku nesak ngarepe gak apa-apa sing batal ini samburi buri ini mula poso ini sikatan oh oleh ngicipi panganan oh oleh sing gak oleh iku mlebu sak mburine kintil iki kintil iku ora oleh rokok oleh aja mlebu sak mburine kintil iki ngono tok mulane poso niku ngemut permen lollipop oleh sing ora oleh niku mlebu sak mburine kintil iki enak kuwayan kuwe es kengil metu-metu poso lha kok ngopo ngombe ora kok kemutok. Lha nggih pasen iku batas niku ning sing ora oleh niku malah ngentut ning Mbak. Mbak nyusale begitu ngentut silite buka put banyune mlebu. Lha iku malah batal pasane. Ya ora lho Kang. Lha lha kandhane iki poso-poso, wis sembayang-sembayang, wis ndablek-ndablek. Ujinge menungso. Apik terus ya gak iso, elek terus ya gak iso. Lha ngene wae selawatan selawatan. Saking senenge joget itu joget to. Nggih. Jadi menungso iki iso mulih rono. Mbah-mbahe panjenengan sing didongakno wae iku. Ya padha wis ning kono. Budal menuju lah langit mulane wah mati iki panganane ya do. Donga wacan Quran. Lamun dikirimi sego panganan dhewe supaya dadi sedekah. Oh. Nggih dadi mulane. Enggak menyawane menungso kaya wedhus ngono gak apa-apa sing kene entek ngene gak mulai maneh bali nang langit. Ora langit niki antara langit nang sore arasi Gusti Allah mriku. Aduh, mulane sampean jo kaget yang demit bareng ngono kampunge mikire tok. Wah ini gula-gulaan loh. Jadi sampai nempingin sinar Al-Quran, sampai mesti ngerti rahasia nintunya. Wong Quran niku panjen program itu dunyo. Bang cuman sampean perang ngerti pas wete kadang. Karo pas wete dadi ne ruwe ya. Padha iki diwaca megel no ae jare. Ngono ta men jaman ru pas wete. Kecekel pas wete wong wedok ayu kaya apa wacana Inna min Sulaimana I love you. Watu sak piro atose nek sampean ngerti pas weti wacana ida batustum jebarin tetep jebol irik sak piro kuwatin jegok nek sampean ngerti pas weti wacana sumum bukmun mesti mingkem guru arep bredes lho diwacana lo anzalna hadzal qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khasyyan mutasaddian min khasyatillah mampet ngono mlaku wong biyen dunya ini dibaca Al-Quran, beres. Oh, utek mengsre,
urate melingse sampe nek ngerti pas wete wacana awalam ya insanu anna khalaqnahu min nutfatin wa khusimu mubin wa daraba lana madhalu wa nasiya khalqahu qala ma yukhli dawai rabbim qul yuhyi alladhi ansaha awwala marrah wa bi kulli khalqin alim. Nek ngerti pas wete urat kecepit masih meluntir sampe nurut ngene lurus mah mana ini emang eru paswet, tapi kadang-kadang meru wacanan nih kak eru paswet paswet deh gua ATM kak ngerti paswet deh telepon ATM orang metu duwe malah dibadok karo ATM mana terus gendeng longon apa itu kagian wiritan dari ini nah iya gua ATM kak ngerti paswet deh metu duwe apa mana ya dibadok karo ATM iku mlano kadang bapak dhewe mek semelah Rahman Rahim alhamdulillah tuh ngono mlano kadang gak patek fasih tapi mandi iku karo paswete nek fasih iku rung mesti karo paswet paswete mlano beda antara fasih karo mandi ya hayu ya qayyum biru yo kayu yo ka yo tapi iso mlaku ndur banyu soalnya ketemu paswet codingnya ketemu mana gak ngerti codingnya ya orang ketemu dengan cerita-cerita biar Quran diwoco ibama romai tak romai tak wala kina waha roma gue panah binatang buruan yang kono panahnya madu krono tapi pas wati wama romai tak kecekel minggok mulai wihu boleh itu gimana sampe ngerti pas wati sampe ngerti pas ngerti pas elek wis ngono mau oleh bojo elek meneh anake metu elek meneh lan sampeyan kira-kira elek ngono selirak lirik golek sing paling ayu ben apa perbaikan keturu ditolak kondo kula tak kei pas wedi mesti diuber sampean ngono maksudnya diuber sampean ditutuk lha iki lan ana sing bangsa ireng-ireng blenger-blenger kene golek sing ayu iki tok yo ngono sampean wis kira-kira elek ngono blenek ngono yo golek sing ganteng carane piye dungane ora sing ganteng ning kene dungane karo kene kan dirung nabi kok sampean kepengin I love you ni pasane 41 dino kan gak mulet ngono kan gak ngono pane ngono modelnya mungkin yang I love you kita kayak pas beting nanggungku tungani enteng lah semrintil pasal apa urus itu kan masih gue pergi oke jadi ini sih sampai orang enam pasti ngerti udah dijelaskan bahwa Qur'anum majidum fi lauhim pokoknya itu kok hardis ini mesti alane kono jadi ujok macam-macam kalau Al-Qur'an makanya sampai bocon Qur'an lalu itu sesuatu tadi sangune roh ada kau apa ini kubian sing diperuhi ini kubian yang ditutup negeri kok kanjeng Nabi mulai sampai nojo pisan-pisan atuh karo kanjeng Nabi yowis caranya ben ke atuh karo kanjeng Nabi mojo selawat inallah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima wis pokoke mojo selawat tak senengi sampean arep selawatan ibak ya monggo sim tudur monggo lagu Timur Tengah ya monggo, lagu Jawa ya monggo, seneng dangdut ya dangdutan ya Rasulullah salamun alik deneng ya Rafi'ah adfadaya jiratan ya uilal ya wailal jun ya wailal jun jiwal karami duhai senangnya nenek lo monggo rina
seneng Indianan ya. Ya Rasulullah salamun alaik. Ya Rasulullah. Umhi humat roh tumhi hor India lah dengerin. Tuhanan munggo ya Nabi salam alaika ya Rasul salam. Anglia numpak. Ono sampean ke ono ku nyanyi ojo. Lagu nang Arab kabeh wong Jawa senengan ono dangdutin seneng ya. Kei wong kejian ojo kok boyo ae kok tambah-tambah. Kok produktif blas. Kandrung Nabi wis wayahe ngarang lagu dhewe kok. Iya. Coba lagu ini cokot boyo kebiasa nanti cengkari cokot boyo alia prea banyu nih karena lagu apa ini bisa nampir kan ngomongin gak yang lagu itu sing cocok sing lagi lorwati gitu ya Nabi salam ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika kayak ngono banjar masin ini ya Rasulullah salamun alaikum alaik ya Rafi asani wa daraj fatayat jay rotal alamay ya uhailal juh ya uhailal juh diwal karami sunan ampel maulana ini lagu lagu Kota Baru gunungnya Bameka Raden Kosim sunan derajat ngerti aku lagu ini anakku biasanya sih janji gede gini Raden Rahmat mau lah apa ya bareng-bareng ya Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim Ibrahim Raden Rahmat Sunan Yusuf Maulana Hindul Yakin Ya Allah, ya Rasulullah, salam
dewi. Banjur Nabi wis terkenal kok. Sik nganggo lagune wong ae. Dewe. Ya kira. Ben purwa dadi iki terkenal kok. Kandur Nabi muka dhewe laku omong sing enak. Malaysia apa laku omong serah. Apa kae? Uwi jadi permadani apa? Lha iya kan nembe dina gak ini lagune wong. Ini lagu dhewe selawatan. Wong Sunda iso gawe lagu Ya Rasulullah salam salamun alaik Ya Rafi'a shani wa niwa daraji Adfadaya jirotar rotar alami Ya uhailal ju Tiwal karami es lilin matete Kalapa muda luhur iso apa enggak lagu banyu langit apa apa ini kalau selawatan ini dilakukan banyu langit sing pasti oh lu kan nonton lagu pokoknya ada banyak selawatan ini kan iya sing lani kan iso tapi gantung Nabi mau kawan ini ngangkat lagu sing kurang munggah sih hilang begitu munggah ada selawatan ini ada lagu sing paling puncak itu ada aja dihilangi. Assalamun muzdamilun. Ngono kuwi kok iso ilang iku. Sing ditak golek selawat. Iki wis ngangkat, ngangkat medhun maneh. Rumang samo ta selawat iki gak ngangkat. Enak enak diangkat terus wis munggah ini. Aja kok mbare ya ora bisa liyana. Kecati, Gus. Ugahno, kaya lagu munggah terus dadi jauh ke kecekel kok bisa gerok medun aneh aneh suaranya elek rasa selawatan dungkil ada kaya kula mau ngaji masih serak-serak gak mau nimuni ini tapi ini mau selawatan suaranya aku apa baby diri aku apa suaranya kadang aku wah apa ini masih kaya ban beledok apa kaya talpet becet ya enek apa yang ada di sini, apa yang bisa tapi aku tidak bisa menyerah apa yang paling ngangel ini tidak ada apa yang bisa ya na na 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 Nabi Muhammad dari gambar lu inallah angel tok raisa lu gak dewe lagu apa sih enak iku ngerti-ngerti ono Maulana Jana Maulana Malik Ibrahim Sunan Ampel gak dewe lagu sih enak karang dewe kayak gak tanggapan ngarang lagu sih enak bila perlu nyeluk musisi perguruan tinggi seni ini kira lagu sih apa ono ngono ratok pinggir di cokot boyong angli yang gue apa nyune sekolo nah kita dikulah itu selawatan yang ngerti ya orang aku naruh sih gak ada lagu anyar apa yang lagu no iku gitu boleh alamate anak soleh iku pitu papat iki cek akeh kok kurang yo papat iku malah ora ono dalile kok papat pitu kurang meneh rolas tambahi gak tahu we anak karo pacare alamate anak soleh iku 16 napa ngono kaping 16 yang dikongkon budal kasuneng ni alamate anak soleh iku satu sampe selawatan semengi ping 100 wis setelah gulian wis ilang kabeh kuwi ta jiji loro terus ping 100 wis 2 jam gak rontek nggih tambah sak senenge kaping 100 budal nang solawatan tau wah mbak isa senenge ngono
katau lira lire marang waton lio sing wedok yo katau ngrebut pacare kanca ngono lho ngono tambah dewe ora padha-padha ngarang ngono lho dadi pomane sampeyan pengin dawane alamate ana soleh iku sewu iki tekan subur lho jurung rampung nek wong tuane dar cukup lawu yen katuwe lawu padha budal mancing nang tengah dalan nabrak kucing gawe ngono sak sing ngono si suwe nek papat ya diludhok entek iku ngono alamate ana soleh ku gak ono hitungane iku seneng-seneng no gawe ono lagu ngene kok apik tenan yo kok tingkir ngombe dak ono ngono iku terkenal tak resone basa Jawa tingkir ngombe dawet ngawur ae iki ana lagu iki sampeyan gak nyuwun to lagune wong wis terkenal lak kelase Kanjeng Nabi kok lagu gak gawe dhewe ngarang dhewe lagune apa kula biyen gawe lagu dibalang karo yai kula gara-gara selawatan lagu apa iki ya Badrotin ya Badrotin tin min khaza kull kamal madha yu'ab madha yu'ab biran ula kama kol lagu apa iku lagu macet lagi gara-gara si Gomole gara-gara kita jadi suruh lagu apa jadi si Gomole wes kena jadi kalau ono lagu ya banyak nih dia nih mau nggak lagu ya apa-apa ayo astagfirullah Rabbal baraya astagfirullah minal khotaya itu lagu ini dalai lagi Tuhan pengasih lagi penyayang tak pilih kasih tak pandang sayang kan ngerti nih bisa lagi lagu rumahnya nih tiga selawat tadi ya rada bingung no no lagu itu tua kok lu dilakukan no ya bela gue di mana dimana ya Nabi salam alaika ya Rasul salam ya ya angel kalau lagu saya ini lagu apa saja ini coba so kita cocok kalau lagu selawat ini ini apa hehehe salam alaika ya Rasul salam alaika ya Abul salam alaika yuk rapatnya cocok apa sih cocok lu ngeluh gak ya sesu aku sesu ada kepada salam ini ono beberapa nanggungku tak kok kru selawat itu nanti gue lihat ono jenengnya Kanjeng Nabi ya purwo tadi wong rambutnya abang ono pokoke nek ora petho nek urung rambuté abang iku urung Kanjeng Nabi iku. Isih kangen ngono to nek wis gawe rambuté abang sampe kobong rambuté. Kangen. Wong elek aku ngono kok. Soale ora Habib aku ngono. Nek sing liyane kan mesti ganteng-ganteng wong gone Habib lah. Kanjeng Nabi iku elek ngono pesek wonge. Kuru ngono ki pokoke. Ngono iki kan dari ngono urung petho sing iku. Padahal durung petho Kanjeng Nabi. Iku paling kayak petho ajair ya. Kayak petho apa ngene ya Habib. Tapi iki ngene iki. Jadi saya kayak dewi, aku seneng ya. Bucah-bucah jak selawatan ini nyeneng no. Oh ini. Kalau kalau lagu slang barang ngono tuh. Gitu. Aku gak mau menjadi ya Nabi salam. Yo mau jadi orang di karang neuro ahli ini yo raiso gue lor.
yang bisa berkarep. Aku seneng berkarep nabi tak guru. Ini kyo, ulo saya gue belum kusti alang ini ketemu. Ini kyo penggemar yo, ulo gue kyo. Allah, lu cicilu apa nih? Tapi kusti alang ini ketemu ulo kadang ya, apa sih? Tapi papi pun ganteng-ganteng, orang itu jorok terpantas naik ni. Mulu yo. Mari kita naikkan tangan. Iya. Ya Allah kali. Ibu apa ya? Muhammadun, Muhammadun, Syafiun. Ada ngarak dulu, kalau enggak. Oh, karangan ini, aja cel, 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 tak kerungu aja. Ayo, sepengerti aku bisa niru. Kena aku bisa niru, tak gawe dewe aku. Tak gawe grup dewe, cek gak payu. Muhammadun, Muhammadun, Muhammadun Nabiuna, Muhammadun, Muhammadun. Sampai dua, gak tahu ngitung. Loh, ngono gaek sing bae meneh, aja siji tok ngono. Kata gua wae dhewe. Sing kira-kira, tapi tutukane sing sik kurang anu lho. Tutuke kok jeme siji tok, papat. Eh, lha meh siji tok. Tutung, tutung, tutung. Ah, kurang seru. Wis nganggo alat musik sing tenan komplit. Aja meh piro, meh 12 kurang akeh. Satu suapirong, tunggu. Lepas sekadu ngok drama yo josici. Ku kendaknya apa jenis drama bagi jenis. Bahasa josici. Pasti ku senare papat. Ya papat minimal. Engkau disinkron ke. Engkau ada duit gampang ngono engkau tuku. Lengke. Jadi bahasa ku papat. Oh no, jadi tung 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 tung
Romai ramawe payu pemerik kandung Nabi le. Lebih lah beliau ngono cuma si cito kono. Nah aku seneng Hongkong itu mulai basi dari papat. Lebih sarawai kan cukup. Pira sih basi cil kan? Basi cil 3 juta lah aku nih kok no ya ison. Gampang namamu pasti cita long juta gampang namamu lu tak pikir tuh larang lah enteng dodol wedus papate cukup dus ku loro tak cele cukup dene ngono to tapi wong gak ono sing nang Jogja ya kata keki ono sing rono aku njaluk bas siji tak keki yakin mbak nek gak njaluk Rono ping telu gak jalon Rono kondok lu pingin bas male tak tukokno tukak turu sampean seneng sing musike akeh ha terus andane gak ngono tukokno ngono ta tung sisan kadung alat musik selawen sing akeh sing gak mulai ya sapa. Wis dikritik wis menengo ngono ae anger pokoke anger sing ning arepe seneng lah wis. Kritik kok dirungokno. Gara-gara kalah tanggapan ngritik biasa. Wis tah ngono kok dikritik aku dikritik ya wis meneng ngono ya. Jemene sampean aku ae dikritik wong gak nganggo musik wis dikritik. Gak nganggo musik ya dikritik, nganggo musik ya dikritik, sampean ngising kesuwen ya dikritik. Wong pokoke wong gak ono wong bener e wong. Jajalan kok cingkotmu loro ya dikritik. Wis dawa akeh ya dikritik. Cingkrang ya dikritik, ora cingkrang ya dikritik. Son wis apik kaya ngene ya dikritik sing ngeng sing apa kan entek. Wong pancen lambene menungso. Aloke napa? Cek apa wong jam 1 ngono sampean pengen medhun ta? Boten wong sahur ngono lho gampang. Caca iki wis biasa, tenang wis jam 1 sahur iki jam 4. Akhirkanlah sahur. Tenang itu. Aku lho kok Jakarta rene. Wong Purwodadi iki lho kadang gak tak parani iki kalau tak parani. Aku sampai sepatunan gara-gara kok Jakarta ini. Mila lu ngono sing wae alat musik iki. Seneng aku lho tung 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 tung. Nek bab dikritik nah wong kaya joget ya dikritik, gak joget ya dikritik, mbok gendira dikritik, gak mbok gendira dikritik. Sing penting gagang pancinge payu lah wis. Nggih, Mas. Nggih. Ngono sampean dandan alis kecilien ya dikritik, kekandelen ya dikritik, nggo wedak ya dikritik, gak wedakan ya dikritik. Wong menungso niku lupute nyacat iki terusane sing gawe ya lupute nyacat ya nyocot kok menungso kok dadi nek dikritik wong Quran lho dikritik Kanjeng Nabi lho dikritik duwe itu kehidupan dadi wis ojo kaget kurang asin ya dikritik, kasinan ya dikritik, banser ngadek sak menusuwe niku lho dikritik sing nasi bungkus sing apa. Dadi mlane anggere wong kritik saduk lambene wis. Sak anggere gak dicekel polisi ngono. Ngono lambe gak ono enteke. Sampeyan ngurusi lambene wong. Wong nek wis gak ono sing kritik berarti wong gagal. Sampeyan wis kuru elek dikritik ya tambah alhamdulillah. Jam siji tenan ta iki. Mosok. Jame polisi ta. Mati kok. Lha iki jamku malah gak ono. Wis ta. Kaji ya sedeke. Oh sahur mangane kok dipikir. Aku wis digawani kok. Iwak penyek, iwak penyek seko cakung. Sampai tuwe. Nah, sembuh karo aku laku-laku ngono sekarang. Ngertiku di batas kota ini.
Ya tak dungakno sedaya barokah, sedaya manfaat. Simbah-simbah sing sampun ngrumini kita panjenengan sedaya ditampi kalian Allah. Sesuk sampean kabeh awak dhewe nyusul kanthi husnul khotimah, syafaati karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Alaihim maladhalin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan na'imin. Hamdan syakirin. Hamdan yuafi ni'amah kafi umazita. Ya Rabbana lakal hamdu kami yang bagil jawajikal karim wa alimu sultanik. Allah mafzah alayna fudukal arifin. Hikmati kawan surana rahmatak wa takirna wa nasirin kebutuhkan ya Allah. Ijalala tena durriyatina telah mitra al-mahril khair al-ibadah wa sallamun qiyamah fisul. Wassalamu alaikum qasidana maqasidun akhir wa rizqul halat ban wasan wa abaina ummatina masyayikh masyayikhina wa jil masyayikh jattis amin nambuan Allah maghfir lahum warhamhum amfanhum Allah madakhirna ajrum wa dafina ba'd ma fi lahum Allah majal qabr mutamradil jinan Allah majal mutamradil min qubur min alilahi Allah Muhammadur Rasulullah fi aqlan ma narji ila rabbika radiyatan marziya fa adkhilni fi ibadatil jannati rabbana atina min ladunka rahmah wa ajilna min amrina rashada wa ajilna min amrina rashada wa min rashada ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين بسم الله الفاتحة غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد صلى عليه بالمهيمين